Mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake bathang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cetek-cetek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wayuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wayuning bakal sirna. Dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala kuwi mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Nah, rasa enggak tak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning Dyasta. Mana ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana nang padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nek arep ngarang padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan oke, nek belum tahun saya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah ndadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa?